selamat datang di Remaja Channel. Semoga kalian terhibur ya guys dengan menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya guys. Oke. Jangan lupa bunyikan loncengnya ya guys. Pantengin terus ya guys di Remaja Channel. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wis awan dibocahe kok urung teko-teko. Padahal wingi wis janjian arek ngumpul ning kene. Paling gak layat, diretno teko paling. Ya muga-muga wae. Tapi nek wis teko arek dolanan apa? Dolanan engklek wae po. Sing gawe garis-garis koncone dhewe lanang wae. Kae wis teko. Ya apa? Ini lho arek dolanan engklek. Yo, kowe kan lanang. Bantoni gawe garis-garis engklek. Kapan? Tahun ngarep cuy. Ya saiki lah. Ya ora ngotot lek ngomong biasa wae. Ya wis kene tak bantu. Kancamu liyane ndi? Nyambi kowe garis-garisi mesti bocah-bocahe do teko. Ya wis tak gawe. Ini wis zaman milenial. Wis dolanan engklek yo. Kan milenial di bumi kelahiran, Bro. Ah, wis beres iki. Ya wes suwun wis digaweke. Rono. Red. Cipa kok urung teko ya? Makasih, Pak. Hai. Cepetan Reni. Nangis temen sih. Sing sapa? Tangga desa. Berarti adewe iki padha-padha tangga desa. Nek dhewe iki sak desa tapi beda dukuh. Dukuh aku yang lagune lho. Tata, lagune apa? Dondong apa salah? Dukuh cilik-cilik. Sembrono. Ya wis mulai yo dolanan nangkleke. Ayo endi? Ya, tuan. Lanjut. Ya. Ombi parayum kambreng. Kowe. Ompi mbak itu dhewe dadi. Woi, ngomong apa kowe? Biasa cah kok ngono kae. Iya, cuy. Malah ganggu. Orang ganggu. Mus titik. Setitik tapi marai loro ati. Asem ki. Ya. Waduh, tiba je. Curang kuwi tiba kok dilanjut. Ya mbok ben. Ya wis apa-apa le. Iki wis awan iki arep di anu terus ke wae apa arep dilanjut mengko barasar. Waduh, Pak Ketua wis ngelekke. Waduh, gak enak-enak dolanan engklek Wong gek dolanan kok dikongkon Bali. Ya wis, bali sik wae kok. Aku ya urung madang, tak madang sik wae. Heeh. Ya wis, bali. Analon bro, aku ndak tiba. Kowe ora tak pikiri. Madang yuk. Berarti balik iki. Oi, luwe aku e. Endi ora ya? Curang. Mbok didelok to. Mau ki ngidek garis. Mbok didelok to. Guys, terus ke. Hore! Yes. Yes, kadure Joko. Kali. Wis pinter kok melu sudah manda. Ya wis ben to. Ya wis pentak lakoni ngati sakuat-kuat ya. Kapok tiba. Baleni we. Ya ya.
Bandem ki nang tengah nang aku. Mataku ki nang arep ora nang buri. Ora. Jajal sira nek Bandem lara apa ora? Ora lah wong watu cilik. Lara ya. Ya wis baleni lenguntal sawah. Wis ping 3 kuwi mati. Ya wis ganti. Ya wis bagian gue. Iso entuk sapa ke? Jajal. Ki Don. Weh, oleh ke. Kalau. Gase gede. Berarti aku nyorat ya. Ya wis kono. Wis sore, bali wae yo. Yo bali wae. Tapi sesuk baleni meneh ya. Lah emang sesuk dolanan apa? Nang pikiranku ge oke, santai wae le. Pikirke engko wae bar isak nang masjid. Oke? Oke. Kira-kira bocah-bocah sudah teko urung ya? Ya muga-muga ae sudah teko. Ya urung teko di wae. Lah kae wis sudah teko. Woi. Jangan mandi. Jame ini sudah teko. Nek ra gelem teko ki jane rasa teko. Jam semene kok teko. Gentes re uang kok. Mami sira anak mami. Ya wis karep-karepmu. Pret. Makane nek ngomong iki dipikir sik. Woi, rene do kumpul. Golek tegesan. Meneng sira. Ya wis kene do jagong sik wae ya. Sira barang jagong. Siap. Bae kelambi biru apa ya ora gelem jagonge ngel dhewe. Jakong barang marai kepesing. Ini jagung. Jagung apa? Jagung. Oh iya. Piye arang acarake apa? Arep gawe oseng-oseng tromol. Nek usulanku ngene iki lho, mending sesuk dhewe ngrancanake nganu apa? Kuwi jampingan pit wae. Piye do gelem ora, ha? Piye? Piye? Manut. Piye gelem ora? Wes setuju. Yo do bali yo mek magrib. Assalamualaikum guys. Assalamualaikum guys sih. Si. Assalamualaikum. Apa? Halo guys. Halo guys. Ayo diulang dari assalamualaikum. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya guys. Oke. Apa bedanya? Jangan lupa wajahnya. Lupa. Plototin terus ya guys di Remaja Channel. Diulang. Ada yang putus, diulang. Red. Wajahmu rada rono. Wajah kapis. Dah, heeh. Hari setak gebluke kuwi guyu-guyu wae mari dengar mari. Endi? Oh. Yo Ngadeg kapis. Habis ada Ya kuwi. Akbar aku. Sapa? Hanif. Pais ngadeg. Oke, siap. Ketok kabeh yo. Action. Kamu berhenti toh? Kamu berhenti terus kamu memandang ke sini sambil begini. Oh, siap. Ya, gua tetap jatuh. Kamu duduk. Duduk. Terus kamu menghadap ke sana. Itu tetap. Tetap kalau menghadap ke depan. Berdua turun ketika sampai di sini, Akbar ngomong. No apa tau orang? Ayo.